Ngaji ora usah nganggo pengeras wujude kok njaba iki ya krungu masa iki kupenge ngerti. Mripat barang ya cilik niku dondol ngudel nganggo ublik ya ketok. Saiki lampu kurang padang iki ya ora ketok. Ya pun uga wali zaman sing padang dadi kita ora ketok padang. Petang malah bodoh digulai dalam petang bodoh dalam petang malah bodoh digulai. Nah, misalnya DW sitik-sitik pengen bangun generasi, pengen noto nama baik masyarakat, nama baik desa. Ono bocah jedar-jedor tuwek iku anak wong kan jedar-jedor iku ora anak sapi tuane ya meneng ae ya wis lah tapi sampeyan brijeng ndase ngoten niku anake ngoten niku akhire dadi gendho mergo kula niku wis arep disambati wong sing anake brijeng menge cilike diumbar anake di lontok anake diujotok bareng wis gedhe dadi gendho bliyur nangis-nangis ngoten niku. Delok ae bocah cilikane ning tukang bambung cilik wis bambung kaya niku didelok ae nek iso urip nganti gedhe-gedhene mesti menawa tuwek wis ora kok disediakno wis rumus cilik wis mulai ketok bambunge gedhe semen awake dhewe pengen aduh mati Gusti Allah masyarakat ini wis tak enam golek waktu sing nyaman kira-kira wong wis lereng wis istirahat terus kira-kira speaker mubeng iya itu golek sing wis lereng wujute speaker cek kalau wis bagian muni malah mercona iki kabeh kok iku jane tanggung jawab sapa ora dadi didono ya ngerti tapi wis ngoten niku sejumbo wejati Gusti Allah walatas ma'una minalina ulidu kita kami kopliku wala nasyaku akan kasih rodei kok mesti bakal rumus suara-suara yang berketno ngeten iki ujian sepiro bobot sabar ya wae dhewe ngoten buku ayat sing nembe kita terus niki wau ayat niki tesih hubungane nang kare bocah yatim. Jadi bocah yatim niku bocah sing ditinggal mati bapake. Mulai cilik nganti umur balik niku diarani yatim. Nek ditinggal sedo ibuke boten kagolong yatim cara Islam. Jadi bocah yatim itu sing ditinggal sedo bapake mulai cilik nganti umur balik niku diarani yatim. Umur balik nek Imam Syafi'i niku batese bangsa 12 tahun. Kecuali nek wedok nek penate baik utawa bulanan utawa wis nate ihtilam iki yo mimpi junuk niku 15 tahun lah diarani wis balik. Nek menurut Imam Maliki lan Imam Hanafi umur balik niku 12 tahun. Keterangan manggone ning surah Kasih surah An-Nisa ayat 6 wonten keterangan pendapat Imam Syafi'i ning Jalalene dengan Sawine pendapat Imam Malik lan Imam Hanafi. Lah tiyang dia niku nek ana bocah yatim niku terus padha diopeni terutama nek bocahe sugih tinggalane bondo akeh niku diopeni. Lah sing antara sing diopeni niku ana sing kadhingkala misanan
sing dirada ora ketelak misanan minduan iku diopeni. Lah nek gede barang wis gede ana sing dirabi. Dadi misanan minduan iku dirabi oleh, dirabi halal untuk wajib nabi. Ade pancer wali, ade ra pancer wali iku dirabi oleh. Niki sadurunge medhun peraturan larangan rabi akeh. Mergo Quran iku medhune kira-kira kurang luwih mulai pertama diturunno nganti ayat terakhir niku 23 tahun. Jadi mulai Nabi kautus ngantos sedo niku nyendaki sedo niku nembe tutup turune Quran sesuai sebab-sebab turune. Lah di antara bocah-bocah yatim sing diupeni, nek kene ra ono cara istilah diupeni wong liya utawa diupeni wali yatim itu mboten enten. Akhirnya cah yatim diupeni Pak Mboke kabeh. Katene Pak Mboke ya diupeni liye tahabane. Misalnya sing meninggal bapake nek sakjane diupeni mboke, sing meninggal mboke diupeni bapake biasane ngono. Lah nek biyen ana sing terus nate apa jenenge nawar-nawarno ngopeni menapa nek anake bocahe bondone akeh bakale bocahe ayu. Terus nek wis gede dirabi. Lah bareng wis apa jenenge turun aturan sing mengikat. Larangan-larangan sing mengikat kan rada bingung mergo bojone akeh-akeh. Wong biyen sadurunge ana batasan nikah iku maksimal 4 niku ana sing bojone zaman sahabat sadurunge medhun ayat larangan wayah akeh niku ana sing bojone 10, ana sing bojone 8 niki diterangno ning jalane niku kayane. Wala taqulu awal yatim ila ta'amud innahu kana huban kabira iki pun. Jadi mergo bar diturunne ayat niki aja nganti bondomu tercampur aduk mek bondone bocah yatim sing mbok openi iki. Aja nganti pangananmu tercampur aduk ambek panganane bocah yatim sing ngono sing apik nggonmu elek ora tetep badal kopi tapi toyibi iki kok. Wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum ora oleh mbok campur aduk panganane nggone anak yatim sing mbok openi mbok campur ke pangananmu akhire panganane melok kepangan siramu. Begitu ana ayat niki wong-wong anu padha bingung. Piye iki nek ora oleh campur saiki sak omah nek sing 10 nek sing 8 ada dadi ana sing dirabi ana sing dadi bojone. Ngoten niku wedi nek ora adil dalam pembagian mula terus turun ayat niki. Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama. Wa in khiftum lan lamun kuwatir sapa sira kabeh wedi sapa sira kabeh. Alla tuqsitu ing yen ora adil sapa sira kabeh. Iki ayat tentang nerangno tata carane wong nek duwe wayah. Jadi bener ra gelem seneng ra seneng enek ayat sing olehno wayah iku enek iki sing ra seneng kan wong wedok. Wong lanang asline seneng cuma lan aku ngono ae. Wong lanang asline seneng nek duwe wayah cuma aku ora seneng nek ra ketekan ngono ae. Nek wong wedok kabeh ora seneng. Lah diwehi aturan. Nek kowe kuwatir ora iso adil ing dalem bagi giliran sing dimaksud iki bagi giliran dinane. Mergo padha kuwatir kala yang dilu benahuna panazal ayat niki. Mergo maune bojone akeh-akeh. Ana sing 10, ana sing 8, termasuk bocah yatim sing maune dimong. Misalane dimong dadi nikah, minduane dimong dinikah, ngoten iku. Panggihu mongko fil yatama ing bocah-bocah yatim sing mbok nikah, iki bocah yatim sing wis kena dinikah, sing wis dinikah.
Kuatir nek ora adil dalam pembagian giliran bocah-bocah yatim. Engko jek mikir adile babagan panganan mergo yatim apa nek dadi bojone dadi kuatir ruwet. Monggo fangkihu monggo padha nikah sira kabeh. Ma ing wong toba kang nyenengake. Ya ma kang menarik kang bagus ya ma. Lakum ketuwe sira kabeh minan nisa saking pira-pira wadon masna hale loro iku iso luwih saka siji diwe batasan loro wasulasan telu iki nek maneh telu waruba alam papat oleh sing papat iki enek sing aliran nakal au iki diwehi wawu diwehi makna au iki masna iki nek telu oleh loro oleh papat wis wasulasa telu dianggap 6 wis 10 rubah lan papat dadi 8 10 8 oleh wong aku 18 lan enek ya Madura biyen iki bojone 18 20 kae mergo maknane iki nganggo aliran maknane wawu iki dimakni makna au bojone tak pirang-pirang Madura tau lek sing pirang iki masna iki dianggap loro jadi ora isnen beda mek masna maknane dua jadi dua mana nikah loro sing oleh jadi ora oleh luweh terus nek gak loro ya nek loro kita isih ngatasi oleh telu oleh papat ada bilang siji utawa loro utawa telu atau papat iki anyar dadi Kanjeng Nabi iku ya nate kabeh garwane lah gamane Nabi lah artine ya dhewe cemburu nek ngaji iku marang lenane kae pas Kanjeng Nabi ning dalem Sayyidah Aisyah ana rewange Bu Hafsah iku putrane Sayyidina Umar putrine sing dadi garwane Kanjeng Nabi liyane ngirim nampan nek panganane nek tamu baru wayah dahar aku ngirim nampan jajanan ngerti nek sing ngirimi mbok wek liyane nampane disuku ampuk ngerti pecah niki Kanjeng Nabi nyantai ayo kumpulno sing gelem kumpulno ya sing melok mangan ra gelem ora melok mangan ora wae dhewe itu mesuk dadi ana akeh tamu riwayat liyane nerangno terus sahabat dikandani ibumu cemburu ibu kabeh garwane Kanjeng Nabi kan umum mukmine ibune wong mukmin dadi ya dhewe cemburu wajar ana pas nalika Sayyidah Khadijah nyedai sedo jadi garwane urung digarwane Sayyidah Khadijah gerak nyedai sedo jeneng Mekah itu Kanjeng Nabi waktu niku umur 50 kurang luwih sing Mbak Bu Khadijah umur 23 mergo sirisihe nalika krama niku Kanjeng Nabi umur selangkung umur 20 tahun sing Bu Khadijah rondo umur 40 tapi aja dikira 40 terus ketok ngongklok boten wong saudagar kaya raya ayu-ayune wong Bu Khadijah itu jan 40 cek moblong pas niku lah sedone kira-kira umur 25 pas gerak men kira-kira Kanjeng Nabi ki pun paham nek nyedani terus dipesen ya Khadijah engko nek sliramu kepethuk marum sampekno salam saka aku ya ngendika ngoten Kanjeng Nabi cara Jawa Bu Khadijah wis kuwatangi krungu nek dideni kon nyampekno salam ning marune iku langsung gregal tangi jenengan ngendika napa engko sampekno salam ning marum lah ngertine Bu Khadijah Kanjeng Nabi dawuh niku sik Joko ting-ting lan jenengan sik Joko to nalika krama karo kula iya cek krama cek Joko
Lah kok kon nyampean salam nang marune jenengan. Lho, aku iki somben nek akhirat bakal didhawuhno ambek wong telu. Dening Gusti Allah siji Asiyah binti Muzaim, loro Maryam binti Harun, ora binti Harun, Maryam binti Imran, lalu Kalsum waktu Musa dulure Musa sing ketutno nalika Nabi Musa di tenterno ora Kalsum mane sisura kondang mane sisur dadi lakune Pak sisur ning swarga kok dadi Kalsum but adine Musa bayune Musa nalika dikenterno niku jenenge Wakilah Kulsum Wakilah Hindun niku bakal didhawuhke kali Kanjeng Nabi. Aku sampeyan didhawuhno ning akhirat ning swarga Gusti Allah karo wong telu. Ngoten dadi boten nate nikah ning sadherenge kula. Ndane nek ngoten niku langsung ngelih, langsung nemen-nelih kok dijah nganti sak sedone. Artine ya ana wong sing jaman Kanjeng Nabi lah ya cemburu. Ya cemburu ngoten niku ya sawajane garwane wong wedok. Mergo wedok wis mesti cemburu. Nek wong lanang batine rata-rata ya iso ya untuk iki pengen kae, iki pengen kae cara ngatasi tapi ya dikarep bondo cepet awak piat wis ra kuat apa. Lah di antara tiyang sing ngajeng dinikahne Kanjeng Nabi ning swarga jengben niku garwane Firman. Lah garwane Firman kok sik prawan kabeh, garwane Firman iku sik prawan. Dadi kok tak terangno Asia, Bu Asia binti Muzaim niku najan dadi garwane Firman tapi urung tau iso dikumpuli. Mergo Gusti Allah merintah malaikat. Merintah angger Asia sampai dikumpuli Firman, Asia diangkat oleh malaikat diganti wedhus. Jadi Firman itu goblok sing dikeloni dirakeni wedhus. Waduh ora tau malu mulo aku Tuhan tapi sing dikemuli dikeloni wedhus. Terus akhirnya Bu Asia nganti sedo dibleki watu. Iku dhekne tesih perawan. Menurut Bu Maryam itu najan duwe putra Nabi Isa niku isih perawan. Mergo nalika hamil itu disebul oleh malaikat kerah bajune langsung ana isine nglaenone ya ora krasa nek lair langsung ora wis wujud. Ora enek kuat ora enek metenteng dadi isih perawan. Nomor 3 itu dulure wedok Nabi Musa sing nalika dikentirno niku nggih sing prawan sing kira-kira sampeyan bakal didhawuh oleh Rasulullah neng swarga. Rasulullah nitih gajah tumpakane Raja Abruha sing jenenge Mahmud jenenge sing disebutno ning alam taroke bapak Rabbi Ashabil Fil niku fil gajah sing al-fil niku jenenge Mahmud wedi so menjadi tunggangan Kanjeng Nabi. Lah kene apa gajah kok mlebu swarga mergo nalika dijak ngrubuhno Ka'bah ambek Raja Abruha ora gelem temandang nang ngarepe Ka'bah malah gajah niku cara wonge sujud sendukul. Terus ngadeg Abruha dibuanting didaki mati. Mergo dhekne iman najan gajah kewan tapi manut sampai Kanjeng Nabi seneng Kanjeng Nabi sampai dadi tunggangane Kanjeng Nabi. Nah, balik neng bawakan ayat ini. Nek kuatir ora adil dalam menggilir. Jadi sing dimaksud iki menggilir hari cara wong loro ya 3 dina nang kene 3 dina nang kono nek wong papat ya sedina mukeng gak piye. Nek kuwate ora adil dalam milih bojo-bojone sing maune akeh. Monggo kon kawin paling akeh papat ku nek ora kuat ya 3 wae. 3 nek ora kuat ya 2 wae. 2 nek ora kuat ya 1 wae. 1 ora kuat ya ora sarabi wis lontar tun ae koyo
lato-lato. Jadi nek kuat mampu hilir sing dimaksud adil iki meng adil dalam gilirane. Nek adil dalam kasih sayang gak iso, ora iso adil dalam kasih sayang sing sak nyatane iki gak iso. Bojone semuanya rukun lah bojo telu diposting rono rene. Ora ngira nang atine tetep enak sing luwih disayangi. Mergo wis nasrut ya Allah. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Monggo sliramu ora bakal mampu yen adil temenanan ing atase para wadon. Dadi ya adil tentang giliran jatah hariane kowe. Mbek jatah kaya omah terus kaya omah sijine omah lorone ya omah nomor telune ya omah kudu dikekno kabeh. Iku wong sing mayor pinrang ayat dadi nggo bapak aja mergelu dikira ngajari kon mayor orang ayat ya kudu diterangno apanane yo. Seneng-seneng maksudne ayat mayor ya enak. Lan mayor iku ora butuh wangi wong lanang asline nek ora agama ora butuh sine wong itu ora butuh. Sing penting mampu lho iki mampu adil. Ora mampu digerati bojone. Nek saiki ya kudu surat menyurat lengkap iki ya. Angel karo izin bojone. Mung cara agama tanpa izin wong itu oleh. Enek wong wedok sing kadhe kala sapa seneng ngepek wong lanang niku kawin wae ora oleh nek zina oleh ngono iku mergo sapa senenge ngepek wong lanang malah ngajak rusak bareng-bareng nek ngono iku nek ora mulai kawin nek yo pegat ngono wae aja nganti terus wis zina lah sing penting jek mulai. Pengen jajan yang orang-orang apa sing penting jek mulai ngono wah rusak aja neraka bareng nek ngoten niku. Ya nek gelem ya ben nikah mayo nek ra ngono yo pegat yo namno yo ben cek wong ae dikarepno wong ngoten. Aturane ngoten. Pangkihu mangko balakum minan nisa imatna wa sulasa wa ruba. Nek ngatasi bondone yo ngatasi apa-apane yo papat paling akeh paling luwih. Nek ra kuat papat yo telu, nek ra kuat loro, ra kuat siji, ra kuat siji yo wis gamblek ra rabi. Kuat iki lho. Ora kuat e. Wen fitun lamun fa'in fitun lamun wekti sapa sira. Allah ta'dilu ing yen ora adil sapa sira kabeh. Adil sing iki lha iki enek kalimah loro antike saaya iki enek kalimah loro lafate beda tapi maknane padha siji al la kutusitu al mistun nabe adlun jadi maknane padha tapi lafate beda tapi ya tetep enek bedane nek al pistu adil sing lafate nggo pistun iku cara suwalike kan fujur lacut nek al adlu adil sing maknane nggo adil iku lawane cara zalim mula sing neng adil iki sing dimaksud adil babagan nafkah dan pembagian bondone. Nek ala fokus itu sing dhuwur mau adil tentang wektu gilire wong sing duwe bojo wis saka siji. Kudu adil. Sing ala ta'dilu iki adil tentang jatah nafkah cara bodo sijine digekno omah piye kudu nek papat digekno omah kabeh. Sijine tukono mobil ya mobil kabeh kudu ngono niku jenenge adil. Sijine dikono sawah hektar ya papat tukono sak hektar kabeh niku adil tentang nafkah lan pembagian. Nek adil sing dhuwur mau adil tentang waktu menggilirnya. Gilir jadi Rasulullah itu darwane nangko ditinggal sedo iku cek Songo jenenge Jariyah siji asmane Maria Al-Qibtiyah. Iku bendina giliran
keliling mau siji tiap malam ki nang kene tapi tiap awane yo dolane garwane kabeh lan garwane Rasulullah sama iku nikahe lewat wahyu kabeh perintah Gusti Allah kabeh aja dikira kok Rasulullah misak kabeh dhewe mboten nek ora oleh wahyu mbok ana bocah wedok terang-terangan dene terang ngaji ning bapak ana wong wedok wis kuwi sayange nek Kanjeng Nabi pol-polan mara Kanjeng Nabi kula pengen jenengan nikah Kanjeng Nabi lah wah wis nekat ngempet rasa isin gulul marah ya tak tahu pengen dinikah itu Kanjeng Nabi nyawang satria raman terus dulu wis paham nek Kanjeng Nabi ra kersa gitu terus juga bareng wis juga terus ditawakno nang santri sebagian riwayat nerangno santri-santrine sing teko nikah mbek kula Kanjeng Nabi nikah mbek kula Kanjeng Nabi ngono takoki nek kowe diopo nek mah mboten dinopo-nopo blas iki aja golek-golek ana mas kawin ate gedang to ali-ali wesi lah ngono dadi iku mas kawin iku patokan nek mas kawin iku ora ono batese sithik-sithik ora apa-apa terus goleki mboten enten sak Kanjeng Nabi ali-ali kok tamun min hadidin ali-ali saka wesi iki mboten gak ada gelang saka wesi kok gak ada ana wong melarat keserakat tapi pengen Nabi ya saiki anu kowe apal surat apa ning Quran kula kan niki kali niki Baqarah kali Nisa Ali Imran ya wis anu engko kowe tak nikahno mas kawine ajari bojomu surat iki ya berarti iki nggih akhire dinikahno wong wedok sing pengen dinikah Kanjeng Nabi niku ora oleh perintah Kanjeng Nabi mboten mboten langsung kersa mboten jadi terus dinikahno mas kawine meng ngajari ayat-ayat kira ayat surat Ikhlas Falaq Nas niku minangka mas kawin terus ini Allah ta'ala fawahidatan nek kowe kuwatir was-was bumi wedi iso ngratani ingone nafkah ya fawahidatan mongko siji wae niku nang ora komplementas kedoan wali disepo ngayal pengen loro telu ya wis dadi anu wae lah nglamun tok ae pengen loro telu anu nglamun tok ae wae batal ora usah tenang kerep iki anake nek kuwatir ora adil ora nyukupi ora sitok ae wis dilewangi ra kober lunasan terurung tanggal 1 wis wedi kok wis tanggal 1 neto yo kok ora tanggal 35 sik ngono wedi mek tanggal 1 bodho ya terus cicilan nek mudin usul gak seneng tanggal 1 bayarane nek bayar sing tanggal 1 duh wis wae nek iki mas keren nek siji wis jelepot kok lamun pengen papat yo nglamun tok ae lah sampeyan swarga ae. Diterima no gelem ra gelem yo ngene ya. Fawahidatan au ma utawa barang malakat kang duweni apa aimanukum kekuasaan ira kabeh manane aiman ku seseh tangan dadi kekuasaan ira kabeh iki. Wong wedok sing dibawah kekuasaan iku wong wedok budak zaman biyen. Iki ora ono budak. Jadi budak itu kaya barang dikumpuli tanpa nikah ya bebas. Carane tuku, maune tuku. Ora oleh dinikah budak iku. Nek ora dimerdekakno. Jadi dituku sampe dituku dikumpuli bebas, ora usah nikah. Zaman biyen. Saiki ora ono budak. Lah nek wis dimerdekakno pilih dinikah. Nek kondisi cek budak malah dinikah ora oleh. Mbok mana budak nek mana budak nek. Jadi nek pengen dinikah kudu dimerdekakno sik. Lah kau kaya mengkono nikah papat utawa telu utawa loro utawa siji mau. Iku adana luwih
sedak ala kamu ing yen ora acut sapa sira kabeh ora dolim sapa sira kabeh. Jadi ayat sing batesi oleh nikah loro atau telu atau papat iki wis batesi ora kok penake dhewe karo karo lanang gak sadurunge iku bojone padha opek-opek mergo opene cah yatim wis windoan ana misanan terus gede dirabi ngono iku akhire dibatesi nek kowe kuwatir ruwet dalam pembagian ya nikah paling akeh papat ae nek papat telu ora telu ya siji wis mung semono lah kok sik kuwatir ora apa dalam membagi nafkah ya siji wae utawa au malaikat saimane kum budak sing dalam penguasaan iku kan ora usah duwe bagian mergo padha karo barang budak iku jaman biyen saiki ora ono budak wa tunisa asotoboti hinanislah ya iki ceritane temurune dek biyen iku wong nek wae apa jenenge mas kawin itu kudu ora nek jaluri akeh terus ora diwehi dikurangi utawa tempo terus dadi dumurune ayat niki wa atulan wehno sira kabeh anisa ayo wadon sabuka dihina ing pira-pira mas kawine wong wadon. Jadi mas kawin niku ana sing nganggo lafaz sadaqun ana sing nganggo lafaz mahrun mahr. Jadi nganggo sadaqun iku ya mas kawin, mahrun iku ya mas kawin. Wena mas kawine wong wadon sing nikah iku nikhlatan hale ikhlas kale lilo kale legowo ngene brundel kuwi ya kurang mergo mas kawine wong Arab iku akeh-akeh ana sing mas kawine iku nganti dinar pira-pira jadi Nabi itu nikah ambek Sayyidah Aisyah itu mas kawine dirham kira-kira 500 dirham itu uang perak nek di rupiahno kira-kira 200 juta. Nah nikah di Mekah sebelum hijrah lah setelah hijrah wis wayahe kena dikumpuli wis anu cara wong saiki wis di kantor terus ditarik jenengan dereng awal kali anu nek sare yang Aisyah kalau terisen dari sakit nyauri yang mas kawin jadi mas kawin ini oleh tempo oleh utang terus dibantu kalau bantu nek ngoten bantu 400.000 tetep dibantu marang tuane dhewe Abu Bakar kanjeng Nabi mboten gadah mboten kula ngumpuli mergo urung maringi mahare terus dibayar nomor tuane dhewe punya marino Aisyah anak dhewe sing mahari Pak dhewe sing bantu jeneng Nabi lagi kersa kentuli wa ini benar monggo lamun bagus ya apik wateke bagus atine ikhlas sapa wadon laku maring sira babek amsaiin saking suwi-wiji dadi wis berarti nikah wis biyen enak saiki menawa ya enak tadi nikah kepepet mas kawine dijalu mas kawine jalu piye dadi pangan iki ayo gue iki kanggone mas kawinem kanggone mutar tani go dhewe mas kawine Pak Batawi 10.000 malah modal apa padha 10.000 untuk es muli enak jan wis kanggone sik ya lah nek sing wedok mulai menjadi benar aku ikhlas sukarela ngono iki ya apik ae iki kan enak sing kadung kala ya nek mas kawine oke kurang tumun
kayak tapi di kok urung enek pulau paling 5.000 kuwi Masya Allah cara saiki ngono ngelus dodo 5.000 kan sing nas kawin lho sing ora ditulis kan jaman sekono prima urung enek wong duwe sak tanggungan tapi bandingan didandakno nganti saiki ora tau ganti nek dandakno go nanti aku ndang lho Pak Yai Batawi biyen niku wong sak tanggungan sing duwe prima gede tok untuk sote kek masjid kono tapi sayangnya lho bandingan kok didandakno nganti saiki kok ora mulai nanti wis ganti model cara prima iki dadi pirang-pirang tapi kan tau kondian jokoke lah mas kawin niku nek dijaluk nek sing wedok oleh ya ora apa-apa bae dibenah mongko lamun ikhlas bagus atine laku maring sira kabeh ansai endang suci-suci minhu saking suatu saking langkeng apa jenenge mas kawin nafsan cuci nafsan ngawak-awakan bakul mongko marang mangan sira kabeh ing syai ani an hale bagus nek oleh mbok gunakno mangan mas kawine ya ora apa lah pangan barang-barang sing apik tapi mari ana ya sing terpuji sing apik carane ora terus dientek-entekno ora terus di cutel-cutelon ya dipajak perlu wae dienggo pangan bareng butuh-butuhan utawa dienggo modal-modal untuk tani bokok nek wis dadi anu ya paling nonek apik diku ora niat ijoli mas kawin wis bar ya niat wae bandani bojo ya apa nek pasangan longgar wala tutus sufaha iki ayat tentang piye carane mensikapi bocah sing jek bodho utawa wong bodho. Wong bodho iku wong sing ora etung idiot iku bodho. Utawa bocah cilik sing urung ngerti etung jek safeh jenenge safeh istilahe. Safeh iki ngumpuli bodho sing jahil. Safeh niku nek dalam transaksi jadi hijir orang oleh transaksi dari cilik nah cilik cek sampai betuku umpamanya tahun 2 tahun lah 3 tahun betuku permen atau betuku manen masa ada duit 1 juta itu kan sampai orang sah itu anu nih transaksi ini orang sah betul cak cilik umur TK atau apa lunga neng pasar wedhus atau pasar sapi tuku sapi duit 1 juta itu sapi Pak ya tak dadeni ya duit Pak dadeni sing dadeni cak cilik itu gak sah itu jenenge dia hijir diboikot atau di embargo ora oleh transaksine wong safeh itu ora sah utawa wong idiot wong tuwek tapi wong lulak cengah idiot pokoke idiot ya kurang telung rapat ora temu kurang seprapat ora telung rapat ora kuwi dinukune gak oleh dinukune ora oleh ya kudu di bawah pengawasan nah ayat iki nerangno wong safeh goblok ora goblok kok goblok emang wonge ora mudeng wala tular aja maring masira kabeh para wali-waliyate utawa wali sing dadi sing mengelola wong safeh as-sufaha ing wong bodho-bodho kabeh wong safeh wong sing durung pinter durung mumayyiz sing cilik wong tuwa wong sing safeh nang kasih disebutna minar rijali wa nisa'i wa sibyan wong lanang wong wedok utawa cah cilik aja paringno amwalakum ing bondo-bondone wong safeh mau dadi ora bondo lagi bondone wong safeh sing di bawah pengelolaanmu di bawah kekuasaanmu cara dimaknani lengkap dua maknane ai amwalahum allati fi aidikum ki maknane amwalakum iki itu iki bondone wong safeh sing nang jerone pengelolaan kekuasaan kuwi
aja mbok eno nang wong mau alati kang ja'ala kang dadekake sapa Allah Gusti Allah ing alati Yaman ing penguasaan Yaman ing jumenengi. Jadi bondo wong sampe bondo tak cilik utawa wong sing kudu niki nang kene kembali lagi yo enak nang kene bondo cedhek nang lapong wis sapiro ae aja nganti juli tuwa. Warzuku lan mare ngono sing kabeh wong safek piha ing dalem amal muwehna saperlune wektu lan joko sira kabeh ing subaha ing safek wa qulu lan ucap sira kabeh lahum maring safek paulan kelawan ucapan ma'rufan kang bagus dikondo wong safek sing juga pengelolaan kembali akhirnya ya enak caranya sing ngelola ya dulu dhewe lah dulu dhewe utawa pake utawa kangane itu adine bocah ulah nanti bondo akeh bondo ki piye kudu diawasi bondone ora oleh di wae ngeplok dinenti kelola bocah mau utawa bocah cilik iki bondo akeh mbane tinggal wane cilik ora iso bedano iki bondo iki gerak gambar ora ngoten niku kudu diawasi dijaga ora dipasrahno nang bocah mau sampai wonge benar-benar ngerti. Jadi wong safe iku dihijir diboikot utawa ora dianggap sah transaksine ana saksine duwe 1 juta moro nang warung tuku lontong tuku sosis mbas sosis pinten 1 juta gak sah transaksine batal kudu jaluk nek itu enak wong ndak pokoke ora duwe apa tapi duit akeh moro nang warung bakso ta warung mangan sego pecel lha bebas boleh piro 500.000 anggap sapa tak dhewe saya goblok ngoten gak sah transaksine wong safeh niku mboten sah dipijil. Banjur ya betul nyata mah niki dikupas binjing kira untuk panjangan kupasane mergo menyangkut masalah balik masalah acara waimangan Pak Camis yatim lan liya niki nyedai tengah memang nggih pirang bangsal menit itu saya terima pun juga tentang sugatan takjil sing kunen sing nyakep ngantos dinten Rebu terus wonten Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas amin subhanaka la ilaha illa anta subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah wa bihamdihi qadri wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati bismillahirrahmanirrahim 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 kana min nikmatin wa min Allah bismillahirrahmanirrahim la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم اللهم انا نسالك رضوانك والجنه ونعوذ بك من سخطك والنار ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ثم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.